ya ya oi oi selalalala
anakku sing agus dhewe besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samos masih bersama Turonggo Muda Cindelaras Jathilannya Indonesia.
Pisan tuh iki Mas. Pisan wae. Pisan. Pisan sing penting wis rada penak. Rada kepenak sithik. Penak sithik. Ya oh. Diaturke salam. Diaturke salam. Heeh nggih. Ngaturaken Sugeng sonten nggih. para warga ing dusun Karaulon. Karaulon Kidul napa lor niki? Lor Kidul. Lor, oh Karaulon lor. Aku mau Lor. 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 Saiki ngomong loril. Ngono terus. Nek iso banter tak kei duit. Aja aku ndak honormu kayak Apa aku. mau? Ya. Nggih, sugeng kepanggihan kalian kula sak kanca saking Turonggo Muda Cindelaras Cindelaras. ingkang mijil saking tlatah Sono Wedomartani Ngemplak Sleman. Nggih. Menawi bajing nangga menika sampun namung murah nggih menika nggih. Murah. Murah. Menawi bukan kalih Bapak Eriku. nggih, niki sing wonten ing sak tengen kula niki nggih. Lah nggih. Sak yuta sampun saged mangkat nggih. Nggih, niku DP-ne. Kan biyen ngono kuwi dagelane penyanyi, ora ono liyane. Jak sinden dudu dagelan. Ayo Om. Apa iki lagune? Amanut. Pantai Manut. Kelayar ya Mas ya. Jo Pantai Kelayar. Heeh. Kowe iki jaluk lagune to. Wis hafal urung? Wis hafal wis PR iki ngapal. Karang sinden gaweane ya ming ngapalke lagu Mas. Arep ngapalke apa? Ngapalke dalan yo. Dalane wis lawas ora anyar. Galo. Halo apa kuwi mau? Masih bersama Turonggo Muda Cindelaras. Pantai Kelayar. Ngono lho. Ngono lho Mas. Tulung sawangan sawangan aku Tak salah Mas. sing nata rindu
Aku. Oh, mangke nggih. Nggih. Ngersake tembang napa, Pak? Napa, Pak? Oh, biasa nih. Biasane. Apa lho, Ra? Apa biasane? Susu. Susu Boyolali. Kuwi susu. Apa Andi? Di. Ora ketok. Ora Gandeng ketok. tipis kok tutup gelas. Ya. Apa kuwi? Anggere ora Sucipto, Mas. Ngerti ra Ya, Sucipto ki apa? Sapa? Sucipto. Apa? Kepanjangan. Apa? Susu lincip ganjelan boto. Aduh. Gekek kowe kuwi. Kowe lanang kowe wedok to? Hah? Kowe lanang kowe Wandu wedok? saja. Arep delok. Laura. Aja, kok Laura ndak kowe apa wae? pengen, ha? Ora. Heeh. Ora. Ibuke ngerti. Ngerti. Heeh. Iya, Mas Yo. Ya. Susu. Iki lho susu. Andi, Mas. Iki lho. Andi. Cilik. Cilik. Ora ketok ya, Mas Yo. Wujude pancen cilik, isine pancen sedhithik. Nek nyatane gedhe tenan kasiyate. Mas kowe kok saru. Ora saru. Layan perlu aku malah nesu-nesu. Malah nesu piye? Lah kowe saru kok, Mas. Ora ngono. Rungokke to, rungokke. Tak rungokke. Yo. Ayo kita. Kundang sing sedhithik mendung. Kasihan gedhe kuwi susune kang kondang ing Boyolali. Aku sedusu Boyolali pancen wis kondang susune. Susune. Ya. Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale. Yen wis adoh mesti akeh kangene. Susune pancen Bayu Nanda. Oi. Cindelaras. Ae. Wujude pancen cilik, isine pancen sedhithik. Ning nyatane gedhe tenan kasiyate. Buka titik. Sing cilik kuwi kunane, sing sedhithik penduduk. Kasihan gedhe kuwi susune kang kondang ing para ulang. Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale. Yen wis adoh mesti akeh
kangene Susune kancing murni Mas putih julukane Sapa kaya lali tersanyo saka kutha kaya lali tersenyum Wis Mas Wis. Ket mau dibisiki Kak, ora penak dhewe ora penak, ketoke ora ngono. penak ya aku mbiyen Sujune ngono kok ya wedok. apa Nek lanang ku mak pleper. untung aku wedok ya Mas ya Se. Piye? aku ki ngerti apa mbok konne Iki mau ki kesusu. kesusu ngerti ra Kak? Lagi tengah-tengah perjalanan tak telepon. Piye? Mak ngik ngono. Wis Mas, mangkat. Ya Om. Kowe dhewe ya Mas ya. Oh, kok Wani aku ra? dhewe. Ya ora. Wani ra? Rawani aku dhewe. Ah, kowe ngono pangerten sithik ra. Berondong di hari Minggu hari itu nanti diculik tante-tante coy. Aduh, andi tante-tante ana sing gelem karo kowe kok piye? Bu, purun boten Bu kali Mas Gusti. Nggih, menawi badhe butuh mantu elek-elekan niki enten. Pane. Apa nih sing cilik? Cilik-cilik gemes kok. Ya, malah curhat. Malah curhat, tak do ngerti kabeh kok. Cih menawi wonten pamuridan lagu nggih, semoga saged sesambatan kalian kula sak kanca Turonggo Muda Cindelaras, semoga menawi enten pamundutan lagu, semoga saged sesambatan kalian kula sak kanca Mas Engkus lan Mbak Hilka. Mas, nek pengen cepet dilagokke ya pamundutan. Pamundutan. Beda lho Mas. Beda. Ketoke padha. Panyuwunan karo pamundutan rada beda. Beda titik. Ya. Dikasih satu lagu tembang kangen. Yo. udan krimis ra wis suwe banyu katumen ati saksi konku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutun kalbu rasa kata apa agawe lara dadaku liwat tebak kangen uga bisa dadi toko kangen iki tandangku yo ritawa iki aku
setya nganteni nganteni balimu mandang manis sesepuh lewat tebanggangan iki wujud katresnanku Jathilan Coy Ai ai ai
Mulih, mulih. Yang mana, yang mana? Pripun? Oke. Iki ana pamuritan setunggal saking Pak Kuadio. Wonten pamuritan setunggal lagu menika tresno marang rondo. Salah, tresno marang gono. Cih. Gek kowe sing tresno karo rondo. Ning ora ketero. Rondo. Heeh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Rasah gawe dalan ki. Hah? Rasah gawe dalan. Kok kowe pinter ya? Sapa Aku ning kek. ngajari? Aku imbuh. Ketok isih cilik ning pikirane ya. Cilik iso gawe cilikane. Iso po? Mbuh ya. Wis. Yo. Ya Mas ya. Oh, nggih. Apa arep tresno orang gono apa jam balas? Jam balas. Oh. Lah iki ki ora ning alas sih. Dadak golek ya alas sing iku Mas. Ora ono alas. Nek jambune wae ono lho. Alase tiker. Alas. Wis ta? Kok kayak nang ndur tiker dadi jambu alas. Cidra. Ojo. Cidra sing ndi? Spesial buat Mas Menduk Dedek lo. Panas-panas sengenge kuwe ngalangi pribadi nanging sing panas rasane ngati nyawang kedadean iki. Baju biru. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Setone karepe mata yen sliramu. Panas-panase sengenge kuwi kang awake iki. Nanging sing panas rasane ngati nyawang kedadean iki.
TW ini sida apa ora iki Mas? TW. TW lho udu TM. Karena TM gue kleru marang rondo. Dikasih satu lagu Tresno Waranggono buat yang ada di pojok di sana yang lagi galau ya. Gila kowe kuwi. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esok kemuyung.
Swange setunggal Bapak Turonggo Muda Cindelaras. Samangke tasih wonten kali Bapak ingkang menika Bapak Putri. Dipun lajengaken Bapak kakung mengke dalu badha Isa. Sik.